Hah? Format sak jam yang mlebu kok Facebook kok. Lah apa kok gak iso? Yo, gue ning HP ku gak metu ning upload file gede kok. Kayak kate ngupload ya. Video sing tak gawe tanpa tak kompres iku mang hilang. Lah kok ilang? Lah iya kandhani kok, Kak. Maksudnya iku tapi jeneng HP. Jeneng HP. Tapi wis mau upload ya. kate tak upload iku ya. Iku hilang videone. Maksudnya iku ilang nanti. Hah? Tapi jeneng jero HP ora ilang. Ora hilang, tapi gak iso ngupload dong gak ono videone. Lho, piye? Oh, nang ngene pilihane file iku gak ono ngono ta? Heeh. Ono Jadi lah. kudu di convert dhisik nang gone Capcut. Di ekspor sik nang Capcut, marune di render maneh. Mari di render bak lagi buka, turun buka Facebook. Tapi mau jajal ngono kena. Nek Ya enak ro ribet. ribet nek upload file rekamanku ya lumayan gede 3 giga nih, Kak. Hah? 3 giga. Ya kene perjalanan kene. Kabre iku 3 giga. Durasi 15 menit ya? 15 menit. 15 menit 3 giga. Ya. Cepet. Makanya aku seneng bikinnya pabrik banter ya. Ini belum upload sing Facebook, kok upload Facebook wes tidak pabrik aja. Kok KPN kamera mau Ora ya. jadi nih gede. 1080 kok. HD tok itu 4K. 1080 ya standar. Karena aku 1080 tapi ya gak nganu sih gak iso gede. CC anu nih 15 menit aja giga wis anu. Durasi 15 menit ya? Giga ngono. Heeh. Durasi 15 menit ya giga ya. Tapi alatmu CC ya. KPN alate. Oh, wifi. Iku gambar iku piye rek delok iku apike wae. Kayak nang anu ke, TV iku kan. Wifi jenonot kameranya api ya remek ya. Iki musim hujan terlama ya. Masih ada yang blending itu bermutan ya, pada blending. Burung. Bengi yo. Burung. Gak tahu mulai bengi kudanan itu. Oh iya, itu si adem-ademe. Oh, Wow, katun. aneh. Jenenge angin apa iki? Angin Australia. Muson. Cak muson. Waktu menunjukkan pukul 10. Iki sampai banjir iki nandi. Banjir. Rawomak ya. Anu banjir. Aceh banjir, Sumatera banjir. Oh iya. Jocis iki, Pak. Standarte nek alame normal sih 6 bulan musim mudane. Musim mudan 6 bulan, musim panas 6 bulan. Luwe. Nek normal iku ngono. Nah, iya berarti gak normal iki. Nah, ini gak normal ya, beda maneh. Indonesia kan 2 musim toh. Ayo. Kok cocok mari iki ya udan musim kemarau 2 tahun. Tuh, ya remek. Garing kabeh. Ngombe banyu kali. Ya kok bedune dhewe Ngombe oyo. jual itu nasional. Sudah difilter. Lu Ngombe banyu berantas. banyu berantas apa banyu tawar sih ya? Milo. Kilo.
Cek gorong ono. Sing iso banyu laut digawe banyu ngombe. Ora ono. Wah. Ya tinggal ya mana? Masih kali. Cuma kalau lapo. Bongkar pasang trotoar. Prestasi gubernur. Ora inovatif belas ya. Hujan. Nonton sepeda Ya kok mlaku. Hah? Gak gila kok gak ditumpaki. Kok ditiba? Cepet. Dia nek tiba kono sing ngulungi. Lah nggawa sepeda diopo kok dituntun. Lah yo ditiba. Ya mending mlaku gak nggo sepeda emang. Tanggo barang ya. Dei. Oh, sampai kene oh. Nah, omahe jelas kene iki. Aku mlaku. Wis. Wegel deh, nah, semua orang kok ngene. Tok ya kan. Ayo dene wis wegel. Duh. Lah kok yang ini nang warung kabeh kok lanang ya. Kok enak. Oh enak anjir kayak ada mbiyen. Tengok-tengok nang warung. Gajian. Kayak ada mbiyen. Cepet. Ada mbiyen lah ibu. Tengok-tengok nang warung gajian. Lah saiki kok gak. Ayo dibaleni. Iku wong ngelu kabeh ndase. Positif ya. Oh ayam. Karo sirahe ngejim ya. Wis celandas tok e. Iya. Aku tambah awan. Kita bawan mas ya. Lokor. Lokor pol iki. Lokor. Aku ning omah tangi jam 8. Lah piye? Mambeng ki melek. Jam 5 ngantuk turu. Ya enak. Cepet. Tangi jam 8 langsung kumpul kabeh lho iki durung nyandak iki. Kebengen tangine. Hah? Tangimu kebengen. Ora roh tangi dhewe. Cepet deh. Tangi wis buka YouTube sampai tulinan HP. Ya. Gimana? Sampai suhu. Sampai iso. Cepet. Ayo jam 5 kok ngantuk aku tak terus ya. Kok tangi-tangi jam itu. Lu tangi jam 8. Ya.
Oke guys, kita sambung di video selanjutnya ya guys ya. Sampai jumpa. Ini pemandangan sawah bonus.